Manusia yang pertama ini yang diciptakan dengan unsur apa? Nah ini, kalau dihitung secara ringkes, manusia itu ada 7 unsur besar yang diciptakan. Dunia itu kosong, yang ada makhluk-makhluk halus. Dilantunaken, dilantaraken saking dunia pewayangan. Dikembangno Adam itu saka singkatan adanya manusia, ya saged mawon. Poneh wong Jawa ki pinter otak-atik, otak-atik atuk. Dados wonten swara ngoten niku mboten ngangge nabi sebetane. Kalau Adam, oh iya. Nah, lha zaman kemajuan ana sing di apa dikembangno Adam iki saka singkatan adanya manusia, ya saged mawon. Poneh wong Jawa ki pinter otak-atik, otak-atik atuk. Nggih, sing leres nggih putra Adam. Niku kula mergi nalika niku kula mboten wonten sebutan nabi. Nabi niku gelar. Saderenge nabi dewa riyin. Oh, nabi niki sak mantune dewa kok. Nggih. Nabi sinten? Nabi Sis, Nabi napa? Nabi Ibrahim, Nabi sinten? Niku jaman sak mantune alam kadewatan. Nggih, alam kadewatan. Wangsul teng gelar-gelare manungsa-manungsa malih. Atas saking pemanggih kula leres putra Adam. Nah, nalika niku sing kula tampi niku swara sak rupane. Ngantos sakniki kula eling ngeten iki. Sing terakhir mantun niku selang berapa tahun, Mas. Kula nampi wonten malih nggih satu kata ya. Iki mukamat. Nah ini. Iki mukamat. Lah perbedaannya antara Adam dan mukamat sudah jauh berbeda. Ya gede cilike wonge beda. Sandangane beda. Nek mukamat wis ana kain. Wis ana kain. Tapi zaman Adam mboten kain kok. Pakaiane, agemane mboten kain. Niku nek mboten lepat, nek mboten saking godhong-godhongan nggih. Napa kulit kayu, napa kulit binatang. Tapi sing jelas mboten kain. Kula hafal niku. Asean. Eling. Gedhe dhuwure, papan panggonane rimbun, asri, tapi beda kalih. Iki mukamat. Lah, nalika niku mulane kula terus mempeng sinau niku. Sinau karo sedulur sejati niku kok ana ucapan iki mukamat, apa hubungane? Kula godak terus, kula pelajari terus nih. Hubungannya apa sedulur sejati karo mukamat? Jawabane mboten usah kula telesehaken jelasan. Mundak diarani kula ngeklaim. Mundak diarani kula ngaku. Tapi saya menemukan jawaban yang tepat. Karena apa? Mergi napa? Peristiwa-peristiwa sak suwene anggen kula sinau, anggen kula belajar niki pinten-pinten peristiwa ingkang kula alami. Kadah keluarga badhe kapundhut niki kula disanjangi. Padahal tiange mboten gering, mboten napa-napa. Kula nampi wisik nek iki arep ngene. Tapi kapan? Kula mboten dikandhani kapan-kapan. Tapi jelas niku nek mboten lepat. Tanggal 1 wulan 1 tahun 94. Tanggal 1 wulan 1 tahun 1994. Eling, nek dinane lali, Pak, nek tanggal eling. Mergi peristiwa niku tengah malam kula. Tanggal 1 wulan 1 tahun 1994. Mergo eling kula, kula tanggal 6 niku kula mesti budal teng Jogja. Zaman niku. Peristiwa niku. Lah niku kula nampi bisik niku, nek iki arep gak ana. Wadah pengalaman-pengalaman terus malih kula mendel ngenten iki nggih, mboten buka kunci, mboten apa. Lenggah ing kursi bangku ngeten. Mendel ngenten iki saking mriki medal pethak. Saking mriki niki. Mundur ngantos sak ndure benggunan. Putih mumplak, gedene mok sak sodo. Niku mboten namung pisan pindho. Ben meneng ki metu dhewe kene. Sak sodo. Nah, sak sampune ngoten kula padosi, kula takon. Hubungane opo aku karo Mokaman? Nalika niku nggih mboten enten sebutan nabi, Pak. Ya mau iki Muhammad. Niku saestu. Ha nek ngono nabi iki gelar. Kula ngertos niku niku. Ya iki lho sing disebut Muhammad, duduk menusane. Termasuk nur ngoten ya berarti ini. Nur benten, Pak. Benten malih. Lah enten sing aran Nur Muhammad, nggih to? Umum. Nah, nek wong Islam ngarani Nur Muhammad, masa nek Kristen Nur Yesus, lak mboten to? Lah nggih to, Roh Kudus. Lah niki teng mriki niki. Dadi antara Nur dan Muhammad berbeda. Ojo dirangkep. Nek dirangkep niku jenenge Nur nggih Nur. Nur nggih Nur. Dadi Nur. Mulane mpun leres nek wong Jawa niku duwe panutan kitab Caraka Jawa. Caraka Jawa niku asli kan mboten angsal ditulis. Mboten angsal. Jane urip Jawa niku mboten wonten. Lah kok saiki ana sing gawe dudu wong Jawa kok. Caraka Jawa niku sakjane namung angsal dihafal, mboten angsal ditulis. Mulane teng ajaran mriki kula niru. Ayo. Nggih, monggo monggo. Mulane kula nggih niki welinge wekase. Nggih, manusia yang pertama ini yang diciptakan dengan unsur apa? Nah ini, kalau dihitung secara ringkes manusia itu ada 7 unsur besar yang diciptakan Tuhan. Nah makanya di waktu itu Tuhan menciptakan manusia karena masih dunia itu kosong, yang ada makhluk-makhluk halus, jin, demit, dan lain-lain. Tuhan menciptakan manusia berupa jaler laki-laki. Itu saya diberitahu, dikasih tahu kemurahan Tuhan. Ya ada suara hanya satu kata itu dan ada wujud itu. Itu enggak lama, tapi jelas. Nek ngrasani ngeten iki ketok kula. Ya gedhe cilike wonge, ya papan dununge, ya sandangane, mboten saged lali niku. Sampai kapanpun. Nah, karena orang itu, orang sedunia sudah mengakui bahwa yang dikatakan orang pertama itu namanya Adam ya, ada suara itu, Adam. Khususnya di Indonesia itu Adam. Adam itu bahasa mana nggak tahu. Ternyata kitab-kitab itu ada di situ Adam. Weda, pokok kitab yang di agama apa itu ada. Nah, berarti Adam itu berwujud manusia. Nah, ternyata semakin lama kemudian menurunkan dewa-dewa malah. Ada sang yang ini, sang yang itu. Loh, kalau gitu dewa itu ya tuwek menungso nek ngono. Ana sang yang tunggal, sang yang menang, sang yang nur cahya, nur rasa, yang sebagainya. Ayu. Ayu. Nggih. Niku sak menika ingkang sampun pitedah menika dilantunaken, dilantaraken saking dunia pewayangan. Nek ngono dewa karo manusa iki tuwek manusa. Soalnya turun-turun Adam yang selanjutnya yang menjadi dewa niku. Nggih. Monggo pados sinten kitab napa mawon. Niku sing sampun dicatat di dalam kitab. Lah, nek ngono sing bener awak dhewe iki anak Adam napa anak Nabi Adam ngoten? Wow. Kali-kali leres. Mong nabi niku jane nek kula sing ngarani, nabi niku gelar. Nabi niku gelar senes anu nggih. Senes asmane tiyang. Tapi nek wong nyebut asmane ndek gelar katut. Gelar sing ngekeki gelar ya manungsa. Misale ngeten sakniki. Kae putrane Presiden Prabowo. Nah, presidennya katut gelar niku. Kayak putrane Presiden Joko Widodo. Lah. Kados niku. Nek ono anak Adam apa anak Nabi Adam? Sami mawon. Cuma dialeknya yang berbeda niki. Nek nyangkut atas nama Nabi berarti gelare wonge katut. Nalika kula nampi niku mboten enten sebutan nabi. Namung ngeten. Kailo Adam. Hanya itulah satu kata. Namung niku. Dadi nek nggih mboten menang-menangan nggih. Sing ngagem napa anak Nabi Adam nggih monggo, mboten perlu disalahkan, tapi nabi itu gelar. Contoh ngaten Bapak. Nggih. Nah, ini kula takoten niku wau ngeten, Pak. Putra Nabi Adam napa putra Allah? Nggih, nggih. Ini kula tanggal Pak. Putra Adam napa putra Nabi Adam kan ngoten nggih. Tapi kula nggih percados, tapi mungkin salah persepsi. Nggih, nggih, nggih. Orang-orang dulu menyampaikan. Nggih. Tapi kita akui, nah kalau kita putra Adam. Ah, leres. Nah, putra Nabi Adam mestine tiyang sak donya niku kan sami. Wajahe kan ngoten. Nah niku Pak Marsono kadungan putra. Putrane mesti kan mirip kali Pak Marsono. Ya. Gitu. Paling boten. Kadang-kadang mirip. Kenapa nak putra Nabi Adam niku lahir wonten Arab napa dhateng Mekah kan mboten pirsa. Mesti nek mriku Adam niku irunge mancung nek orang Eropa mancung kados Adam Pak. Tapi teng sing teng Jawa niku nek diaran putra Adam niku lak. Tapi nek putra Adam kula pertados. Nggih. Lagi ngaten Pak Mul nggih. Nalika niku kula ngomong mergi wonten pedomane enten pathokane. Sing kula tampi, sing kula kepireng.